saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Padi-padi lek nonton jogete kawi sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. Pokoke nyawang kowe. Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. Kagum karo Iki ngeten iki wae. Ah ya Patekku walik barang ya ora krasa. Lah iya. dadi pacar Sekeco wae. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Bang lah. Nggih, anten menika kok sampun terkenal selebritis wonten. Selebritis. Selebritis ora selebritis. Selebritis. Kaya orangnya Pak Sujito
iki. Heeh. Mula ambak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Iya nyamang joget monadang to nuwun sewu. Wujudmu iki kaya Dangkel Jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona lho karo kowe iki. Berarti niki kaya Dangkel Jati. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora nek sing nyenyake atiku belas. Kene ngelokke Dangkel Jati. Kene ngelokke wine porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel Jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho porang iki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niki. 15.000 lho Pak porang niki. Kaya ngono ya. Ya nang ya aja terus sinden terus mau padake wong porang ya. Aku ki karo kowe kurang ajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Iso nek aku rasa gandeng ngene. Apa? Malah kaya Mbah Kakung ngresake putune. Paling ora nek ngedekne aku ki lek ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elekke kaya wineh porang sing iki kaya Dangkel Jati. Ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Eka ki wedok ayu. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Wis lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luas. Ya. Luas. Luas ya mitra benar narayan. Kae ra nggonku belajar. Tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ra duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap Pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglikur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane kowe ora ndek kiri, aku dadi kiri ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso ngibur aku. Iso Ora, mengganti. kowe mau punya aku kiri ngono to? Ora. Oh, iya kayak kanggo. Iya ya sinarahe rono. Umpama aku ora ndek kiri, Heeh. Pak De iso dadi kiri ora. Asline ngono parang. Aku marah lho, Pak. Marah. Marah. Sebabe? Semene iki wis ora kiri, malah wis asu, Pak, semene. Wis ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Karo kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene to. Lha jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pak De garangan tralala ning ndi-ndi YouTube. Wis. Omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pak De garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng. Oh, dadi nek Solo, Yo Solonan, Sragen, Sragenan. Yogya, Ngayogjan, iya Ngawi. Ngawi iki. Ya sok gak mesti Ngawi iki kadang yo iya Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Iya. Kan aku ning ngawinan kok. Neka ning kene wis pira? Daerah Durenan. Nah, iki pertanyaan. Selebriti kok. Alhamdulillah. Hitungan. Sopo ora kenal Eka? Sing kae. Loh, Nggih, pisan iki dadi Agak bisa tuh. kowe ping kalih derekne Pak ajaibun panjenengan. Wah. Pak Cahyo Kuntani. tadi Pak. Kuntani ganti toh? Tadi Pak. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Kalau Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. nggih Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan saking Sragen. Sragen iki lah kabupatene. Dalipun nggih. Heeh, nek kecamatane Kecamatan
Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane Desanipun menika Mbaliharjo. Mbaliharjo desane. Desa. Kok sak sore desa tesenten. Dusun. Dusun. Dusune ngendi? Dusune anu. Aku saka Sragen. Ah, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono, Terus Pak Camatku ya ndelok seneng. Iya, nonton streaming. Terus kelurahannya Mbaliharjo. Mbaliharjo. Dusun nih, dusun. Dusune Jumbleng. Dusunnya jumbleng. Heeh. Mula kang mriko ten uget-ugete, Pak. Bener. Bukan jumbleng kok. Lah Jumbleng arep ngomong sing ndang uget-uget saka telek ya. Lha ora ngono. Yo ora ngono. Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek iki mambu. Ora ya Pak ya. Tendangan ketek kabare. Telek mambu nek telek iki. Ora iso. Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya. Iya ora iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya, ning ngono ya. Isine foto telek tok. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Anu sampe pindah ning ngene. Jumbleng. Dek ora ngerti. Anu daleme Mbak Eka prihatin ning sene pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Anu Eka uget-uget ora nek sekenal. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Oh, mriko lagi ngerti. Inilah dia sinden dari Jumbleng. Nah, iya. Ono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu, pancen yo dusune dusun Jumbleng kira. Nggih, aja kaya sindang saka sapi teng kokor lho, saka pos Kambleng. Wah. Iya. Hebat teng. Iya. Sinten iki waktu Kang Kawe ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Ah. Mume lak gak panitia to. Panitia nganterke. Aku terke hansip koyo maling aku. Ya sekarang rene. Ah, Wah mlakune waduh, Pak. aduh ya. Aku mau ngemek to, Pak De. Heeh. Tak bisa tujuh laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mlebu sik bablas terus. Nek sik rene, untunge aku mau numpak mobil mereke Apa tak mobil? sesuaikan dalane ngene. Apa merekmu apa? Ada gange cilik tenan iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereknya Vespas ngono. Espas. Espas. Vespas. Ora wis pas. Ora nek sini kan ngono. Espas. Kuwi mobil wis rasa dinyang. Vespas. Wis pas regane. Vespas. Kok iso mobil wis pas iki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh iya. Nah, kayak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Nah, ngono lho. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Kan numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak. Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, numpak sak Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Lebon nek lunas mesti Lebon kok. Oh iya. Innovane repone bayar ya lo. Innova Lebon. Kan tak dorene kan pas iso mlebu-mlebu klik-klik ngono. Iya. Alhamdulillah menika Pak Sujito Orang. kenalipun. Ah. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku. Iya. tenan. Kau ketu sapa ora kenal lho. Heeh. Sujito artine apa? Pinter. Lho. Ambak bosemu saiki peli. Nah, kok tambah ini. Peli. Ning wah, luar biasa wawasannya. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Oh. Sujito. Su. Anu nganggo lagu. Oh iya sih. Tulisan isi kak ya. Nganggo lagu sing Sinten niku, ngono ta? alah lawas. Eh? Lawas. Itu, Pak. Sing lagu terkenal Apa? Kalimantan itu. Nganggo PP apa lah? Pak Kang kalau bertanya sama saya kan tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Aku repot tau. Repot apa? PPA Tata. Aku Pak Kakak yo bingung wis ora tiktokan ya. Iya. Pak Dul, Mas Dul nyuwun kendali. Ya. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendali biasa lah. Ya benih nih. Oh iya. Oh, udah tahu awal berarti kok ayah. Lagi.
Kaya ben kok wis paham nih. Nggih. Lah. Ngerti lagune apa ora kowe? Aku ngerti sing duwe kowe kok. Aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Lah. Apik, Nduk. Urung. Ora ge. Ora malah krenu lah kowe. Pak Sujito. Iya. Pandep. Iya. Saya rong busu kok tak bayangke sing weruh. Perhuru. Enek sing takok ngono. Pak takok. Es apa? Oh iya. Bisa. Es apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Oh iya. Apa? Pak nenek, nenek, terus aku jawab nenek, Iya iya, gentenan. Takluk, tak ayo. Ini aku sih loh. Aku sih lagi loh. Oke. Kok sih kayak tak aku lagi mikir gitu. Es apa? sungguh sangat luar biasa. Ulun jadi tambah cinta. Cici apa? Jadilah juara. Insya Allah berkah. Tete apa? Tetaplah berkarya. Orang neko-neko selalu bahagia selamanya. Pak bisa nganggu ek barang. Sujito ada nganggu ek. Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Benar, Pak. ora iso. Sindang anu Jawa juga ya. Sindang berai kuning ngono. Oh nyai kambang. Sindang. Kuwi ora Pak Sujito. Ah. Iya toh. Iya. Monggo suwane neng kene Mbak Eka uga disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, iki lho Kak, iki kok gak cumake. Iya, Dede apa? Dorukun do selamat bahagia. Apa? Ulun jadi tambah cinta. RR apa? Rukun selalu sambungannya. Apa? Elok banget durenan. Tete apa? Pak, keliru. Keliru toh? Jadi ora durenan yang durek kuwi malah. Oh, durenan yo N apa? Salimo panggung semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur. Enak apa? Enak apa? Mana nih kalian nih? N apa? Nalisir ing berbentuk sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwijo Laras sumbangan Mbak Eka betul berangan mau biasa. Ini Angel lho, Yang nembang kambang ya kan. tanpa ada rencana, ada konsep, langsung dipanggil. langsung dibagum. Boten mana mau? Konsep. Aku ora dimosek nih. Ya, Wes tak wes tak gulingan pun. wes. Pun. Lu urungan nembang, Pak, nembang. Wah, iya. Ora kenal
Ya ya. Nah, kowe nang kene ndepet karo pacarku tadi wis ngendang apa durung? Mbon. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Ah, kowe nyanyi kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika. Ah. Sinten asmanipun? Angelia. Angelia. Waduh, kok rawite kakong-kakong putrine siji. Anak wedoke. Wah, iya. Ketek-ketek. Iya. Ah, kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono dadi kendangi karo Nduk Angelia. Kok menawi wonten panggundutan napa? Mboten wonten. Mrikono diparingi nama-nama kersa. Nggih. Oke, Nduk. Oke, Mbak Angelia. Mangga. Tangane sak biting-biting kowe ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti panggone garing Solo. Solo sih. Solo ini pundi? Serengan. Serangan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Boleh bareng bapak ya. Bapak sapa? Oh, bapak. Pak Bareng. Pak Bareng Pak Kakok. Wajar aku tak arep dadi bapak. Kowe saka Endut. Wah, ora anakku ora iso kendang. Anakku lulus SMA. Lulus SMA langsung saiki lanjutkan. Hah? Melanjutkan yang tingkat Ora, selain kayak Aduh bisa. 12. Apa? Ah, datang ke. Ya. Bawa di sini. Nggih. Sintan niku mau saiki gendeng. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. dene Ya. Iya ya. Nanonane. ketinggalan katon merabu. Merabu ki berwibawa, Mas Gale. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita oh jalan Pak sama. Ora apa-apa wong tembang iki pas wis pun mulan kok. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saruni. Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Semetan juarei. Nanong. Pak Sucita mugi manggi bagyo moyo. Ya, pasti ketembange sing ngendang do Angelia. Boten dites ya. Jangan tesen. Tes. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendangnya dites. Gua Ah. tesan 14 dendam kok kowe. Dah dites. Dites. Testing. Testing. Pak Bambang. Waduh. Isi ya, Le. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya. Iya aja ya. Wis lulus toh? Sarjana seni ya. Wah, luar biasa. Wisudane April. Jawabanmu rek Eskar kan? Iya. Jiwa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Bisa. Berarti ya pinter tenan anak. Murid Pak Dodo. Iya. Murid Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya Pak sekolah. Bambang. Kejegur belumbang. Gelagap. Gantian. Pak Bambang. Ya ngel. Piye, Pak? Pak Bambang gugut rambut. Oh, barang kejegur terus sawon. Rambut. Angel. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut.
Kuwi jempol. Organ jempol iki ada rambutnya ya Pak. Enak. Tak kecemplung dulu untuk jempol. Ayo Ini ngetes lulusan isi sing sok April iki wisuda. April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Nyuwun ting-tingane padha kuning Mbak Angel. Iya. Oh iya, gendar terus sindel ditinting gendar. Iya. Iya. Nggih. Esuk awake ngomah wis ora krasan.
seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Hah? Lane nggih bening. Hah? Letane napa-napa nggih cetha. Iso kendang iso. Jam-jamane nggih Genah. gas. Enek plikat-plikat perteket ngono ki enek lho tangan iki. Apa sing Plikat-plikate tangan drijine nemplek ning nggon kulit. nggih. Ah, kuwi iso perketek ngono. Muni kret yo kret. Ah. Hen yo hen. Ah. Tong yo tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak, saya pundi Pak? Dicoba kenendang kae genti nyanyi. Yo, wis dioper aku iki. Ayo. Tawoki hati-hati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Ah. Iso Iki wis sambil iso nek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina iki pinter ngendang, pinter nyanyi. Ah. Wis hati-hati ndang golek wilayah liya. ora perkara. Besok malah tak diajak grup. Grup apa? Sesuk ning Sutung Gandeng ngati lho. Pero kok ngono wis Awakmu rono. joget siji ngendang. Hah. Iki ngendang. Ya genti. Ayo, Angel genti nembang kene. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Karo bapak. Yo, bapak gareng yo. Nek arep bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden iki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah. Solekah saestu. Ki mau saurunge dandan yo, saurunge anu ki yo ngisaan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh, sing nggo wong lanang ngono astagfirullah ya Rabbi. Bisa nggo wong lanang ngono ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa Dikeloni duwe. keloni bapake Bapak Gareng. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solekah ya, Nduk. Anake Pak aja sini Pak ya. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Nah, iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya kan tes tes ngendi? Mau bareng tes Angel kok tes ngendi? Loh, kowe tesnya gede lho. Dina kenapa? Loh, ora nek permusuhan lho iki jenenge. Aku semua ora dites ono kok. Aku ora usah dites ora loro mripat tes. Tak tes dua kali ora dadi lho. Tak kasihnya apa lagi? Manut arek Angel apa aja? Sangarmu. Sing kowe apal apa? Wong rawit, wong nembak. Sing ana. Wis aja kuat. Oh, ini Damsari. Oh ya. Dereke Pak Kangko ki aja kuatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare, Pak. Terus kaya karaoke lho, Pak. Iya. Kowe nek ngayare, ya iki Damsari tanpa dibawani untuk menyekan patung Mas Gareng. Jane pomo bawa suarane yo hebat. Ning ora usah. Coba nek ora sak coba. Heeh, sumben bae. Wektune wis. Lah iki kok lek ora ndang ditampilke do nesu. Oh iya. Mesti wajahnya ora tampil. Heeh. Tidak tadi. Umpama Anu, nek stand band kok aja ngono kuwi. Nah, ngene. lah mau piye lho? Ngene. Oh. Ngono. Kok nek latah lali ndak bingung. Iya. Anjir. Omong-omong kon mangan rada akeh. Mangane rada akeh. Ya. Kenapa iki berisi? Berisi pengen mangan akeh gampang. Minum biomoringa. Oh, obat. Ya. Umpama sampeyan nduk, ya.
ning jogete sing wedi. Sing wedi. Mergo sing perawan. Oh. Beda to? Oh, titeke aku ya ndon nang ngene Pak Esi seminggu kok dadi. Wajari sugih. Oh iya Pak. Ya. Mikir sone kok mikir. Nah. Terus aku ngomong sudah. Iya, bisa antena. Kalau kabeh. Luar biasa ya Bayu. Anake Pak ya anake. Salam Bu Mbak ya, salam Ibu. Kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Titik-titik ane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng, mereka wonten mangundut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih, kula Mas Joko Kedung Malang Papan Kediri. Ngaturaken sugeng Riyaden nggih. Nyuwun tembang lali janjine nglawan Banyuwangen nggih. Ugi Mas Ngadi Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih, mereka badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha jauh kelawan Mbak Intan Indria. Dalang Ki Anom Dwi Jokangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manohara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya, mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sing tulisane cilik banget ya. Nggih, Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking DN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur nuwun. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Bapak ngambil sinten? Butwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Karo Mbak Retno Cungpe. Iki seniore didhisikke aja kasempuhan senior. Senior. Tak dule veteran. Yuk, mari Bedi. Yuk, para-para. Yuk, support musik. Oke, Butwi, Wiwi, dan Retno. Mas Joko, Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Patok Bangklosin dan andalan Bijolas Indonesia ya iki Kak. Yang senior. Senior telu iki. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenang. Ora nek telu iki Pak Kawan nek Joko ora ditampa. Kudu nek telu iki. Wiwi. Ini ku made in mriki asli. Asli kene. Asli. Bisa ta, Dok? Heeh. Pak Kro nek Karangasem kono iki. Ya ora. Asline di sini. Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Gebangan ya mana mau Kliwati Mas. Oh, Kliwati. Masuk di Sawinong wis sedang. Oh, gebang. Gebangan. Somben wayangane ning Dukuh Winong ya. Iya tembane desa. Oh. Lagi wis ngerti to, Butuwi Kurniawati wis ngerti to. Ngomong apa niki? Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan.
Iki bosnya Pak Kantong ya. Iya. Soalnya arep kok gagal kaya ngopo wong duwite sing ngasto buke. Lah iya. Bosnya tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Ketok le perkasa ngono. Tenang. Bareng ning omah kleru sithik getak wong wedok goblok dadak aku dadi. Heeh. Ora monggo lho, ibu do getaki anak-anak bojone dhewe. Ah. Duwi lah anak niki. Ah, iki Mbak Retno Cungpe. Cok. Hah? Retno Cokpe. Congpe, Li Congpe. Kuwi dudu keturunan Jawa asli blasteran. Blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa, bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki yo blasteran iki. Blasteran apa? Bapake Kuningan, Hah? mboke Tembogo. Kuwi gamelan udah iki. Pak, blasteran ya? Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa. Do you speak Java? Little. Sedikit, little body. Oh, little body. What little body? Sedikit. Maksudnya rakyatan sedikit. Oh, sedikit kelebon. Ya. Nah, jadi ya asli blasteran bapake Cina, ibuke Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo. kayak gitu. cik itu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk, jadi kelihatan. Cindo itu Cina itu. Cindo. Oh, cindo. Cina Indonesia. Kelihatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya cik. Ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh, cicimu alam. Oh, gitu. Cicimu alam. Aku di jalan dipanggil cicimu alam. Gitu. Cicimu alam. Iya, aku Islam dari lahir Kak. Aku gitu. Oh, iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, cici. Panggil dok gitu nggak oleh tau, Mbak? Harus ci ya. Iya, Cici. Dok itu nggak oleh. Cindo nanti. Jangan dekat-dekat itu. Cindo. Cici. Bapak marganya apa, Bapak? Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak orisinal. Lah mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu ke anak-anak kowe? Iya gitu, Pak. Purwodadi saya ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama suragannya sendiri. Ditangi. Ini Cina digendak. Teno lah pakai enak ngono. Terus tuwuh lah ciduk. Cici malam. Kok dijenenge Li Congpe? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Margali. Hah? Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Nggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus ning kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? iya, Hah? mendapat marga P, Pak. P. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang. Oh. Nyang. Peju. Nyang Peju. Kaya tahu kenal bocah kuwi ya. Jadi Li Jung Pe itu adalah campuran dari Margali dan marga P. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Kok iso ngerti? Lah tunggale 5 maju mau ki. Panggil aku Koko ya. Apa? Koko, kamu Koko berok ya. Koko, Cici, nah kamu Cici ya. Ya. Cici orang hati kok bro. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Iya. Cina masuk Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina Perkenalkan lagunya. Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo? Apa iya? Masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Lalah. Hah? Iso apa ora? Lah margali ceng suwe nek ora iso nyanyi lecenge ra suwe lho, Pak. Sudah tanggapan loh. Iya. Tapi kalau Pak Garing memaksa boleh. Sedikit lah disetil. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Oke, Caca. Lagu Cina sithik we. Dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono
Di Boyolali sih dene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih. Apa dikasih apa? Sangat ya Pak Dengi ya. Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya Pak. Ah. Cino. Mau liriknya? Licong suwe. Liane pakai apa? Apa drama Cina? Aja gitu takdiran. Ora, ayo coba, ayo. Swacipok yen ngomong tambucing li teng li wo kencing li teko wan cintaiku wo caiku limu matung sensengi tongso li dang li tik xiong wo le si wei chung fu sensengi chong chong wo jing xin li pek song wo chen si shuo Oh, lagu licongmu iki to Pak. Kanggo metentang barangmu iki. Lah iya. Lagu Cino licong. Soal ini kan menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Tidak letong. Nek Cino perjalanan keluarnya si licong kuwi mau. Dengan bahasa Cina. Ya, apik. Yo saiki Jawa Banyuwangen. Banyuwangen nggih. Yo, lagune Loro Sosigar. Yo, coba kaya apa? Diaturke yuk, monggo. Suatu
Ya turi jemeneng kisah. Monggo Sanju. Ah, gandeng sindene telu, lagune telu digawe medley. Oh, ngoten, Pak. Iya, Dok. Ngaten kok. Ya. Hari iki cek keprok. Ya. Nah, coba. Diwiwiti yang sepisanan nangis sajroning atiku.
Eh,